Dalam fikihnya itu tak warai, Kang, sampean ben fanatik mazhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam mazhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya, imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten niku. Misalnya saya jadi imam, khotib. Yang dengarkan saya orang 40. Bisa saja yang dua itu kopok. Nggak dengar memang karena kopok. Atau yang empat omong-omongan, nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu dengar. Makanya kata fakih-fakih Syafi'i, ويجب إسماع أربعين وإن لم يسمعوا فعلا. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu dengar. وإن لم يسمعوا pun hakikat mereka tidak dengar. Karena mungkin omong-omongan, ada suara mobil bising, tidur, gosip macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh إسماع أربعين atau سماع الأربعين. Memperdengarkan atau hasil hasil apa? Dengar. Lah, baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksudnya? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sing penting seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis mulet mikir tanggal, wedi bayar BPKB sesuk, macam-macam, ono wong ngaji wis mbah sembang sumpah ngaji ngono mbah. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman. Meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena sudah otaknya sudah baik. Omongan keliru ya paham. Wah, itu malah hebat. Wong pancen wis pinter. Lah ya makanya jadi perdebatan dalam mazhab Syafi'i. Ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham kalau maksudnya? Jadi itu beda. Lah, ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenan wis. Ngono kok mbok bantah. Ngono mikire wis tok kono kok mbok bantah. Kowe mikir remuk. Ya, mikirnya berarti kandani terus mulai mikir. Wong ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulane kula seneng nak roh debat ulama-ulama riyen. Lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu, abahnya Said Muhammad itu Said Alawi itu pertama kali menangi ada مكبر الصوت, ada mik. Ya, mik seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal. Ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi pamik? Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mik, suara khotib itu menjadi lirih. Kan nggak mungkin bengok-bengok sudah ada mik. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mik, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mik kan nggak terdengar. Mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad bai'nya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang melihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot, dia bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat. Karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap nggak melihat. Mulane ana santri beling nang ndelok wong wedok jare ndelok kok kaca. Perkarane gak ndelok wong wedok tapi ndelok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung tuh jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Iya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan Haram jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Oh, terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab azan apa jawab suara muadzin? Loh, siapa? Mulai bingung tuh sampai lagi ora tau ngaji. Kalau suara muadzin sekarang ada masjid modern terutama kalau Ramadan. Mergo Bilale ya ape mangan disetel wae radio. Kalau muadzine Kang radio disetel azan niku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman azan. Nah, ora tau mikir tuh. Ya ono kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andai kan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja macam. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya, sama saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal enggak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono jebule wong sowan njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan jebule konsumene mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris. Nek ora laris nyalahno jare dongane ra mati. Nek laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh lara kabeh dadi ulama. Ngene kula jak istisqa ora pati gelem. Oh niku misale udan jare musim. Nek ora udan jare kiyaine ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter ngerjak istisqa kok ora musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula roh dhewe kula niku kiai dadi melok dil-dile niku dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun sakniki niki dereng musim. Demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki wis do pinter Kang sedake. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami templek, mung dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho nek Nabi beda Kang, Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani Kang malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Dadi ketika Nabi khutbah ana wong desa ya Rasulullah halakatil amwal donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diwangkat njuk udan, malaikat bagian udan wis bingung kabeh langsung udan saat itu juga. Sing wani sapa? Lah malaikat iku karena Nabi ngutus udan ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal sakniki rusak malih tapi ora perkara ora ono banyu tapi kebanteren banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma khawalena wala alena mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu ndak istisqa, cukup sambil khutbah beliau ndonga. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macem-macem. Nabi sing iso nandingi Nabi sinten. Nah, kita kan akeh-akeh ra mandi ya. Wis satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo enteni sabar wis ngono jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, rabi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya. Napa? Iya sekawan iki. Kharif kula ora Arabe kharif, rabi, sita, soef. Rabi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa. Semi. Ora Eropa ya ora mareng ya, mareng. Tropik laboh, syita musim hujan, shoif musim ketiga. Difahami terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'a hudu'is shauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Fuad? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae krungu. Wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to? Wong ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu Kang, dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek Kang, kados menara Kudus riyen muadzin ku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha ae untung ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara speakere dak kok menara wonge ning isor. Riyen iku beduk kaya menara Kudus dak kok dhuwur Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang Kang. Speakere ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes cuk. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane nek ngaten iki al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning ngisor. Kula riyen nek ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dhek wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul apa Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke jek utek kafir maksudnya. Jek sombong kabane jek. Menganyaran napa? Ajaran Islam.